Eh. Ditata ki pondok pesantren iso ngene. Gak apa-apa. Ngawur kowe ora apa-apa. Lho. Kampanyene wis bar. Wis bar. Dipirsani Bapak Kiai, Bu Kiai. Iya. Sebelah sana. Sing alus to. Lah. Mengomo sawake ngapa to jane. Mengomo iku kudune lho biasane nek kene ning ngene ngaten lho. Iki gak. Kowe tangeng ngomong. Ndak ngomong lah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ora dijawab. Assalamualaikum. Pengajian. Warahmatullahi. Itu kita pengajian. Wabarakatuh. Semuanya mohon dijawab karena salam itu adalah wajib ya. Salam itu wajib dijawab. Kalau tidak dijawab kita akan dosa. Kalem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah ini kan ya akeh. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Lah kok Al-Fatihah to? Assalatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah iki. Ora ngono, bocah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis hafal? Ya. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wa mursalin. Wassalatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu banser harap dibawa ke markas. Klaru. Klaru. Innalillahi. Iki campur sari du musala nyar masjid. Ya ahli kubur. Urung. Pak Tarom. Ya agak menawa namanya. Kok menawa piye kok. Sing iki dipirsani santriwan-santriwati sing sungguh banyak sekali alhamdulillahirabbil alamin. Ustazah kan. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita bisa kehadirat di sini. Kita bisa hadir kehormatan. Kok kehormatan barang. Kita bisa hadir di sini hormat. Hormat karo sapa? Ngene lho. Ngano, Bunyai ngapunten, Bunyai ngapunten. Aku ora tahu Mas nek pondoke Mas. Ya tak warai. Ojo ngisi-ngisini. Terus ning pondok terus mlebu ngene barang iki lho nyapa. Iki parga. Ya parga. Lah aku lah gor ngene-ngene. Bisa disorai desa. ora kok desa. Pan gowo Pak. Nyapa to? Aku sumuk. Aduh. Aku ora tahu Mas gak jilbab terus diuntel-untel kayak lontong gitu lho. Ngono ki. Pas sumu Mas lho ge mengung ngene lho. Hop. Biasanya mengung ngene. Yo, kulit. Lah gak sama wae sabar ya. Ngapunten Bapak Ibu nggih, biasane nikah niku lek teng griya sumuk ngoten langsung mak brujul. Aku samarku ning kene mak brujul. Delokon kok rada sak jam, Kas. Nyapa? Brujul. Lho aja. Bocah kok. Ngayu lho sampean wis ayu lho nganggo jiblab niki. Alhamdulillah najis. Pak Taro. Haram. Haram bukan muhrim. Kita bukan muhrim. Permasalahan aku iki rek najis bener. Alhamdulillah ini kita bisa kesini di pondok mana? Mbah, taruh. Pondok mana? Ora roh. Benes, balas dendam. Apa? Pondok mana ini Mas? Pondok Mbah. Apa? Mbah. Ora menengah. Sing ora menengah coba. Ra gelem
Bahasa lama aku boleh najis muga lado. Pondok mana, Mas? Hei. Hei. Pondok Pesantren Sunan Derajat. Kan. Kok enek jenenge Haul Akbar bareng iki sapa to? Oh bintang tamu ini kan Salindro enek tulisannya. Wes. Haul Akbari Akbar gede dudu Akbar kae. Mudeng ora kok. Iya, di Pondok Derajat Sunan Derajat. Semoga para santri-santrinya di sini tambah pintar, ilmunya bermanfaat, tambah soleh-solehah. Dan semoga buat kiai dan juga para guru-guru santriman santriwati apa? Santrimanmu. Santriwan santriwati. Santriman lek tombomu sing ngombe kae. Pak Parok. Santriwan santriwati. Santriman. Nanti lek man. Iya, para guru-gurunya semoga panjang umur sehat selalu dan diberi berkah oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga semoga semuanya diberi rahmat saking Gusti Allah. Pinaringan panjang yuswanipun diamini. Semoga semuanya dipun paringi rezeki kang kathah barokah. Sing urung entuk jodoh ndang entuk jodoh. Sing wis entuk jodoh gendang rabi. Sing wis rabi gendang duwe anak. Sing wis duwe anak gendang apa? Rabine no. Munggah kaji. Iya. Munggah kaji. Bar munggah kaji gendang mati. Lho aja sik. Iki santriwan santriwati ben golek ilmu sik aja kesusu rabi. Lho gak Mas. Itu apa menurut tahap umur. Tahap umur. Oh, soalnya waya rabi ya rabi. Wah mati yo mati. Waya mati ya mati. Kan kita itu semua di sini tuh tidak selamanya hidup. Ngono ya? Jadi kudu nggih Bu Nyai. oleh sangu sing akeh sangune apa Mas? Sangune dhuwit no Nyai. Ngawut. Lah apa? Sangune adalah amal perbuatan kita. Nggih Nyai. Amal ibadah kita. Nggih Bu Nyai. Jangan dikeploi dulu. Bu Nyai mbok keploi. Belum tentu kalau saya sregep ibadah. Orang tentu wong ki salate 6 wektu kok. Mas. Salat Iya, mulai Mas. 6 wektu to. Ngawut Wingi subuh sepetang rakaat. Ngawur Ora ya Mas, kowe ngono bar bobok terus tahajud, surat tahajud, bar ngono dibablasne subuhan. Tahajud. Ora percaya. Anake Abah Haji Soleh. Balak. Tahajud. Wah, ora percaya Mas, rene ana tak wengi. Abah Soleh yo tahajud. Mas Bambang. Aluwung. Tak tekoni. Sampeyan salati ping pira? 5. Ping 5. 5. Ping 5. Salat duhur ki ping pira? 4 rakaat. Ping pisan petang rakaat. Pinter. Pinter wong aku pondok mbiyen. Lah ning nggonanku ki biasane salat duhur ki jam pira adane? Jam 12 muncul sithik. Jam 12. Jam 12 muncul sithik ta. Nggonanku ora. Apa? Jam 10. Sik to. Kok iso jam 10 Tenan, dhuwur Mas. kau srengenge ke lho. Duhur jam 10 Mas nggonanku. Lah kok iso jam 10? Jam 12 ra nek sing marani bareng jam 10 diparani. Lah nyapa adan jam 10 lah soalnya jam 12 ra mau parani lek jam 10 malah mbok parani ngono. Jane sing ya kowe iki lho. Ya nyapa Ning lah. dinggone jam 12 kan duhur. Tapi jam 12 gak nek sing salat Mas. Lah sebabe Ya kuwi mbok rasa-rasen paling. kaya kowe barang lho. Ora nek aku sregep Mas. Lek 10 kuwi akhir salat duha. 10 apa? Loh, 10 bengi. Ya iso. Iya. Kono kok menesu-nesu to idumu lho. Ben aku memangan. Wah, jan. Aku wae tak idoni saiki delon Enak ora apa-apa, Eh. idune amne baci. kowe ora ngoco video ning YouTube pirang-pirang aku mbok semburi ping pira, he? Basa aku mek treat ngono tok lah mung ngomel-ngomel, he? Padahal manganku ya enak lho ki mau. Soalnya keringet lambemu ki ben ngomong mesti metu. Manganku enak lho mau. Ayam Mangan goreng. apa? Loh, Wah, ya pitike kan. Wis dibleh. Cuwili. Ki pitik apa gemak. Ya ora maido Mas. Samene kean ki kabeh ya kingonan kabeh lho iki Mas kita. Iya. Wong dicepaki makanan prasmanan sakmono ki ana dalan. Kuwi
Dalane akeh panganan prasmanan garek njupuk. Prasmanan patakmu sigar. Bakul kuwi. Tak kira prasmanan. Prasmananmu aku yang jajal mau ya ngono. Dihapusi ini kan. Mas ini prasmanan mosok ya. Kadung juwi kok. Lah kok aku duber wong akeh to. Lah iya, Bang. Mas iki du prasmanan lho bayar ngono. Bakul ngawur. Oh, bakul. Bakul. Oh, tak kira lah. Cah ora pinter malah Ayo nyanyi dulu. Bah nyanyi bah ora. Ini lagunya yang halus-halus dulu nggih. Dah. Ini lagunya dari pondok sini. Pondok apa? Lek ku latihan wis nek pirang-pirang zaman tahun. Lho. Astagfirullah, ini tadi jilbab saya sudah munjuk-munjuk. Iki Kok lakon. kamu tidak bilang sih? Astagfirullah, jadi saya aurat saya malu saya malu mas. Aurat saya malu. Anu nyon Tidak. sewu campur sari kula barne ini kan gejala gendeng ngoten nuwun. Wong ketok ngono tok kok kene. Tidak. Biasa malah ra nggae apa-apa. Kene. Bocah gayane sok. Astagfirullah, kamu jangan memegang saya, bukan muhrim. Titanono wis esuk. Mas piye iki? Raget. Bawa mas. Bawa apa? Sampean tong-tongi mas. Ting-ting kok tong-tong. 666 roro cici. Lho, nadamu kleru. Nada blenyek no mangga. Lambe gudir ya ndelala. Ini saya sambil bawa lirik tidak apa-apa ya? Lek gak anti gak oleh orang nganggap kok muni gak oleh. Sabar, innaullah ma sabirin. Sekali merdeka tetap merdeka. Lho. Wong sabar kekasih Gusti. Walah tak kira lek innallaha masabirin sekali merdeka tetap merdeka. Merdeka. Kuwi ya ngono mbok imbangi ya nak. Kamu pilih Ganjar apa Prabowo? Rororo. Rororo. Pak Tarom. Pak Tarom. Tepuk tangan dulu suaranya Mbak Niken bagus sekali. Urang. Terima kasih. Kan nyuwun sewu niki ada sambele kenging diatur mboten? Nggih. Kula kekrek lho mengke lek mboten. Anakmu lho leh. Hah? Nalika jaman semono pondok derajat caritane Rama Kyai Abdul Ghaffar Ngombe. ambekan mas. Oh, tak kira lek sekeratul. Mas yo cangkemmu lho. Lah awakmu ngono. Yo tak. Ya. Kanthi bakal ilmu kanubrakane ing wulung-wulung taune pondok derajat cari tane tepuk tangannya. Oh, enyek iki. Joget ya nak. Nike. Insyaallah. Loh. Ya. Joget. Nah.
lagu apa? Mbah, Lho, bocah iki piye to? kamu tidak bisa membaca ya? Maca ndi sing diwaca apa kamu? Ini adalah lagu pondok Pondok Pesantren Sunan Sunan Derajat. Gresik Maulana Malik Ibrahim. Oke, terus. Ayo, terus. Sunan Ampel Raden Rahmat Sunan Kiri Muhammad Ainul Yakin. Iya, terus. Sunan Muri ya Raden Umar bin Khattab. Lho, ora ngono. Ora ngono. Weh, Pak Tarong. Pak Tarong, dan teko Pak Tarong, lambeku selamat lirin Pak Tarong. Duduk kuwi. Itu lagunya Pondok Pesantren Sunan Derajat. Gimana sayang? Lah, alah supripate. Mulane to mulane. Mulane aja gawe karpet. Ngene iki paring hormat kanggo sampeyan diwehi karpet. Nah, Yang di sebelah sini minta lagu apa? Santri pekok. baca. Terus Bintang Asmoro. Terus yang di aduh, kok banter men yo ki sana. Iki son apa lho, Nduk? Yang di sebelah sini minta lagunya apa? Nyemu nyekel di sawang ngawur. Lamunan. Nah, 1 2 terus tekmu tekku. Santri pekok. Heeh. Ya, sing tengah kene, tengah. Eh, Yang di sebelah sini minta lagu apa? boleh. Santri pekok. Iya, heeh. Ini. Yang di sebelah sana minta lagu apa? Santri pekok. Yang di sebelah sini minta lagu santri pekok. Oh, berat. Yang berat. Ah, selaguna apa? Oh, di sini para santri-santri mengikuti zaman ya? Duh, iya no. Iya. Ngene lho, Padahal no. kalau di pondok itu jarang pegang HP ya? Loh. Jangan salah kamu dengan Apa? pondok. Boleh bawa HP apa enggak? Boleh. Enggak kan, enggak boleh kan? Tapi kok bisa tahu ya berat itu apa? Hebatnya santri. Ya, mbokku ki lah bendina Mas. HP jenenge HP bendina. Gak rom berat. Berat ora ora Mas. Jenenge follow gak ngerti ya. Asine nyapa kok Aku gak sampe rom. bingung. Ngono sing dirui apa ya ning? Soleh. Nyapa kok mbokmu gak rom berat. Iya apa? Mergo nyawang pakmu wis gembrot dadi. Santri pekok itu adalah jangan dilihat dari judulnya. Judul, benar. Tapi itu di dalamnya lagu itu ada khasiatnya. Lagu anak khasiat apa bojal? Ya enggak, itu adalah lagu yang mendidik sekali sih Jani. Ibaratnya lek kowe macak santri macak sing apik. Iki kan ngono to. Dolan rono terus gayane kaya wong pinter ning padahal santrine kaya dapuk santri kok. Enggak, di dalam Iya. lagu itu seorang preman. Preman ki ngesir banget karo santri wedok. Ya. Dhewe wis direwangi gawe songkok gawe dan lain-lain, tapi lali suwenge radi cepet. Wow, berarti Ngono. Terus diarani karo bapake wo iki santri pekok kowe iki. Wo, dilokne ngono. Heeh. curhat to, Nduk. Curhat to. Ora, ya emang lagunya seperti itu. Kowe kok ya oleh santri pekok. Wah, dikai kembang. Halah. Makasih ya. Iya, ini Sani di Bojonegoro. Oh, Sani di Bojonegoro. Iya, lo ngei buket barang. Lah duitnya nanti? Lho. Piye ta bocah iki diwehi kembang nih mbok bersyukur. Terima kasih banyak. Ini Nah. gimana kita paringi yang kasar apa yang halus lagi? Kasar. Sing kasar. Kasar. Ini Kiai sama apa? Bunyai. Guru-gurunya Bunyai di mana ya? Mboten napa-napa nggih. Lho enggak Dan- boleh, enggak boleh. Jangan. Maksud, Oke. Boleh. Oke, terima Nah, kasih Ini Bunyai. para guru-gurunya di mana? Di sebelah mana? Ini guru-guru dan juga Bunyai matur nembah Di nuwun. depan sini ya? Ustazah. Ustazah nggak apa-apa? Enggak apa-apa, saya takut Pak Ustaz saya engko Pak nesu. Ustaznya di mana? Bapak, boleh kita nyanyi? Boleh. Oke. ACC. Boleh ini. ACC. Estu. Estu. Mengke kayak dipotong bayarannya Mayangkara. Ora wis lunas tenang. Oh, ya wes. Tenang ya, dipotong lek kowe lakukan gak itu.
Ini lagunya apa kita paringi yang santri pokok sama lamunan dulu? Sembarang. Iya ya, kalem, kalem, kalem. Teko kajan nak krungune ini kan pekok. Santri pokok ya ini.
sekali lagi buat Mayangkara dan juga Pondok Pesantren Sunan Derajat. Luar biasa. Pripun jenengan kaget? Biasanya teng YouTube sinden Mayangkara ngeten nggih. Hari ini tampil beda karena kita menyesuaikan tempat. Acara Haul Akbar ke-32 Mbah Banjar, Mbah Mayang Madu dan Kanjeng Sunan Derajat. Makanya sindennya pakai jiblab. Ya. Mesti jenengan wae ngenteni sindene Pargoy ya. Tidak boleh karena ini di lingkup Pondok Pesantren. Besok lihat aja di YouTube ya. Ya, matur nembah nuwun kalau wau jingle saking kanca-kanca campur sari Mayangkara sampun katur dumateng panjenengan sedaya. Boten kata lumpen ugi ngaturaken sugeng dalu kagem Dr. Ki Haji Abdul Ghafur, Gus Obi, Gus Iwan, Gus Munim, Gus Anas, Ning Ibah, Ning Farih, Ning Beti, Ning Tina, Ning Maul. Semuanya hadir Bapak Ibu, Gus Daning juga hadir. Alhamdulillahirrabbilalamin. Terus dan juga ada Kepala Pondok Putra Bapak Munif. Pundi Pak Munif? Santrinya mana santrinya Pak Munif? Wah iya. Apa? Iya. Terus santriwatri Ning Hajah Biati Ahwarumi. Wow. Masa sing lanang kalah karo sing putri. Ayo sing putra mana ayo. Ketoke kuwareken mbuh ngantuk kuwi ketoke ya. Nggih. Nggih, Bapak Ibu dan juga santriwan dan juga santriwati ngaturaken sugeng dalu kagem warga masyarakat wonten ing tlatah Lamongan, Sugeng Rawuh, wonten Pondok Pesantren Sunan Derajat, Banjaranyar Paciran Lamongan. Dalu menika Haul Akbar ke-32 Mbah Banjar, Mbah Mayang Madu dan juga Kanjeng Sunan Derajat. Luar biasa, meriah sekali, tepuk tangan semuanya sekali lagi buat Pondok Pesantren Sunan Derajat. Luar biasa. Mugi-mugi sing bakul, sing dodolan ndang tek laris dagangane, Allahumma amin. Sing mirsani kula dongakne mugi-mugi pikantuk karomahe Kanjeng Sunan Derajat, Mbah Banjar, Mbah Mayang Madu, Allahumma amin. Monggo menika suka mono suka kita bernyanyi bersama sesarengan campur sari Mayangkara. Oke? Ketoke ngantuk nggih jenengan nggih. Ngantuk. Piye piye piye? Iya. Iki jane arep demo apa piye? Hah? Ya. Ora krungu. Ya, engko ya. Mbok omong apa ya ora gak krungu. Ya nanjake sinden sing paling dhuwur dhewe. Biyen nyidame nyidam bung, basa gedhe saiki dadi pring. Yo nanjake Hani Kusuma Mayangkara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Bambang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyapa to diguyu nyapa? Kurang paseh. Kurang paseh to? Iya, kurang paseh. Ya wes. Anu nganggo kol-kolah. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malah mbok guyu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Umi Abi. Heh? Diceluk Abi. Kok iso babi ngawur ya? Abi. Apa itu?
Abi. Haram. Babi. Haram. Najis. Pak Tarom. Mataram. Bani. Dalam. Ahlam wassalam. Gak pucet deh. Apa gue mas? Ahlam wassalam. Pucet deh. Jawabnya apa? Rohmu minal aidin wal faidin. Apalane mek marhaban ya Ramadan. Marhaban. Minal aidin wal faidin. Marhaban tiba kan mas? Dilu. Poso pariki poso dilu mokel. Hani mokel ra tau poso. Kuwi ngono mas tembang dhewe. Aku Ora. jelas Ya. yo mokel. Sehat ya nak? Sehat alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Awake dhewe sak kanca Nggih. ngaturke panuwun ana ngarsane Gusti dat murbeng dumadi Nggih. utawa Gusti Allah. Bengi iki awake dhewe asung panglipur Nggih. bisa hadir di tengah-tengah masyarakat dalam rangka Haul Akbar ke-32 Mbah Banjar, Mbah Mayang Madu dan Kanjeng Sunan Derajat. Nah. Langka loh pondok nanggap campur sari ini. Langkaku ya tasik pisan iki. Pisan gitu? Pisan iki luar biasa. Semoga nanti pondok pesantren Sunan Derajat menjadi tolak ukur Yeah. bahwasanya habluminallah habluminanase iki imbang Yeah. antarane agama karo budaya sejalan serasi. Sejalan serasi. Muga-muga wes pokoknya luar biasa saya salut dengan pondok Luar biasa. pesantren Sunan Derajat luar biasa. Iki samene mbane semua hadap ke sini ya. Duh, kita bocah ki Lah piye? ya ngadep ke sini mergon delok awake dhewe iki lho, Nak. Seperti itu. Iya, Umi. Oh gitu ya Abi. Iya. Aku mbayangne terus aku dadi bojone Hani. Gak gaduk. Engko terus dhewe duwe anak di pondokne ning kene. Heeh, di pondokne ning kene. Nah, aku ben taun- Waduh ya Mas. Hah? Aduh ya. Mat lho, pondoke ya kudu ado. Oh, seperti itu ya? Lek cendhek pondok bersalin kae cendhek. Jenenge pondok iki ora iso sing ado. Oh, gitu. Iya ben kendel. Heeh, ben kendel. Ngaturke panuwun kagem sedaya ketua panitia dan juga panitia dan juga Nggih. pengasuh Pondok Pesantren Sunan Derajat. Diaturne sik kono disapa sik. Selamat malam. Bapak-bapak, ibu-ibu, mas-mas, mbak-mbak. Maju wo, ban seri yo ben roh ayumu. Nah. Kemajon. Majon, oh di sini aja. Sinden lek yo. Ini biar kena lampu. Ya. Nah, selamat malam, Mas, Mbak, Ibu, teman-teman semuanya ada di sini. Teman kaya kowe pondok ning kene to, Nduk. Teman lho, iki saumuranku kabeh lho, Mas. Arab lako. SMK, SMA. Arab ya SMK. apalane mek sukron. Ramadan ya marah. Sukron ini malah aku sih lagi ngerti. Nah disapa sih aku Nggih. kanca-kanca sing padha. Sehat ya semuanya. Sudah sholat? Loh, piye to bocah iki? Nang pondok iki diajari salat bocah oh. Oh, Wajib. wajib. Salat kuwi wajib. Salat itu nomor 2. Duh. Iki kok apa to Mas iki? Salat itu nomor 2. Yang nomor 1 Syahadat. Ya. betul. Syahadat salat baru. Omeh. Dong ora? Dang. Sesuk wediku dingge banyolan santri-santri. Mas, Salat, moh Pak, nomor 2 salate. Mas tak nyanyi ya iki selak biru aku. Iya kena. Nyanyi apa? Sira kaya nongko di brongsong. Kamu jangan seperti itu Ora ya. ora, Abi. ora Umi. Nah, antum lah ini nih. Hari ini kita bukan mukrim. Pak Tarom. Pak Tarom. Ya, sampun. Sudah. Semoga Bapak Ibu dan juga santriwan santriwati persembahan dari Campur Sari Mayangkara Hani Kusuma La. Semoga.